vlog arek mancing lho. Iki lho bolo spot mancing sing paling enak iku ndek wilayah Lesanpuro bolo. Nah, iki bolo spote bolo. Oh. Iki ngene mancing bolo. Wake-wake iki. Iwake wake bolo, mulai teko iwak lele ana, iwak nilem, wader, mujair, pembersih kaca ya wake bolo. Ngene iki. Ayo sing hobi mancing wis merapat to wis. Lokasi tetep di Lesanpuro Gang Rolas iki. Nah, iki ono barongan sing mari ambrol bro. Tapi saiki nggone iwak iki niki bolo. Lho. Oh, iki plengsengane sampai retak bolo. Nah, iki wis pokoknya spot iki paling jos iki wis. Oh. Nah, iki bolo. Nah, iki spote enak iki. Wis, nang merapat to bolo, popo cuacae enak iki. Nah, iki bolo. Iki nek teko lori barongan bolo, mang teko kidule barongan iki teko lori barongan lho. Tekak sahdu ya apa spote bolo. Lho. Kaya ngene bolo. Wah. Iki spote jan jos iki. Oh. Kemudian di kono jebolo isore jembatan niku. Nah. Iki spot yang paling enak lek kene iki. Salah. Wis ndang merapat to bolo, sing hobi-hobi mancing iku. Sing biasa sobo kali iku. Wis ndang merapat to bolo.